Le, Nggih, Bu. ate lapo awakmu? Napa, Bu? Tulung pok aku rasane jeding, ambek kosekno ngisor lunyu, masyaallah. Waduh, ya apa sih Ambek Mama iku iki? otomatis sanyutku lho gak ken rusak. Gak ngerti gawe apa-apa. Sik ta iki lho Mama iki lho ono nyambut Bu, kula niki kesel, Bu. Lho. Pas mulai nyambut gawe, Bu. Baran menakno otomatis sanyu ngongkon wong apa sih, Bu? Lah mau gak ono wong sapa dikongkon nek dadakan. Awakmu ku lho wong lanang ndek kene siji tok. Terus gunane opo nek gak dikongkon? Apa? Iya ancen Sakno mama ya kok mama keplese lho tambahan. awakmu iku ya apa sih? Aku iki kesel mulai nyambut gawe. Delok niki lho, jam piro iki? Setengah rolas iki lho, Bu. Wisan kok sampean niku gak ngerti. Iya, piro wektu suwine belas. lho. Dilak. Awakmu gak ngerti aku nang kerjaan niku wis nggarap mesin nang omah sik dikon nggarap sanyo iku lho. Terus apa sing garap mosok aku, mosok mama sing ngurus Iya, jeding. Kak. Ya aku iku pegel. Ya apa sih, Bu? Sampeyan niku nek anjane butuh-butuh gawe dandan-dandan, sampeyan nyeluk wong, Bu. Tak bayar kena piro-piro. Nek sampeyan ngongkon aku dandani ya aku iso Sabtu Minggu pas prei kerja. Ya oh, brek neli-neli iki. Wong sapa dikongkon? Ya, Golek tukanku tergantung. angel saiki. Bu, sampeyan niku ngongkono Cak Edi iku lho, iku lak iso dandan-dandan sih. Sampeyan celukno, sampeyan kon dandani kok kena piro bayari kula bayari. Lah iku arek kerja nang Surabaya, nukang Surabaya, gak nduk kene sih an burung mule. Aku terus opo iki? Meneh tetangga apa-apa. Lak ono ae binatang Oh, iki. ya apa Ngene lho, Bu, ini? kula niku saged dandan-dandan nek pas prei kerja, Bu, Sabtu Minggu. Nek dino-dino biasa sampeyan ngerti dhewe mulai ku pendak subuh sampai mulai dalu-dalu ngene lho. Nek gak mau dandan gak tetangga apa-apa. Aku meneh gak iso korakol, gak iso bau-bau lho. Kita sih opo aku iki? Ya wis urusane pehan, Bu. Wis Ya. kene iki kesel-kesel mulai nyambut gawe sik kober-kober dikon nguras jeding kon dandani Wes, sanyo. duwe mantu situk aja angel kongkon-kongkonane.